kelangan jaringan. Nyambung saking bandar ringge Angdasa, senggol kangge mamai etop khusus kangge para pajekan. Demen demen sepira lagi. Nyambung mali saking rawing supir, supir budak ngorak. Cinta ning lamunan lagi. Nyambung saking Pak RT Kasban sing duwe banyu bagja diri. Sambung saking mama lan mimi Malki, Malki Inas, Malik Inas. Wong lanang gede endas. Lasing terakhir saking Pak Wardia Pinangga Sing Sidawarno ingkang dipun sebut dengan judul lagu Kisah Kenang. Ya, salam-salam tingginya nang. Ngomong suka tali, ngomong compreng, cemprong, suka respi. Ya, pepacang nanat. Mainkan koplo nang. Ta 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 ta. To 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 to. Ta to ta. Bocok apa? Ngayale mak kriwil sira. Iya ngayale kriwil. Tadi bodor dia ya. Iya. Kembang bolet saking Pak Wardia. Nah, pindunan sing terakhir male saking Bapak Iqbal. Bisikan cinta. Bubu saking kula repot cinta neong sisi tapi senyatan papa ika ora bisa kalen umpama cinta bisa dicengke perasaan ora beda pira mungkin terlancur kula tuh pulang rasan surat papa ika umpama cinta nempelin dada perasaan orang beda pira katong pulang pengen kesangin papa ika senajan sangat yakin pengoro anak ikatan batin lamun cinta bisa ukur papa ika mau jantung lagi batin dan kulak seperti wadon yang sampai yang malam membaik
dina pasti urusan sampean sulang layak modal mung ora.
seru kula ajak semang ku bakar dia namang langsua yang langsung kula memelu lihat tiung kemas malian liung gitu aja gitu aja putar sayung ajak ngemangat ajak ngeduyung bakar dia lamun sayang suwe suwe marah jengi murung arep men aja pura-pura beli guru apa beli kedeleng ning sampean yen rama pendita sokali bawa waktu iki lagi diperwasa ning paman sang kudi kuhun tuli sewise ngabur duwi wong tuamu lagi diperwasa di paman sepuni maksud di anakmu beri ben aku beli tegel dengan wong tua diperwasa tekad di ngadi aku harapan bela di wong tua kuda oh harap bela di wong tua nih ya ya wis berudurung masalahnya ya durung ngaburuwi nah ya. Bakat durung ngaburuwi aja lo wani nyampuri ing urusan wong tua talung basak sing bener ing wong tua nira lamun sing salah wong tua nira ibarat benang kang lagi ruwet sekudua bisa diberesi malah digawe ruwet-ruwet ing sira tambah ake masalah tambah akhir sih hari masalah salah lawan bener orang peduli sing penting tekad di aku sing jadi anak bela pati kalau sing jadi wong tua omong monot bagus ini sudah bela nih wong tua nih ya ini sudah prank lawan paman sembunyi aja gerak ngadepi paman sembunyi oke adepi dingin di pati karena Pamang Sengkuni perang lawan pendeta Soka Lima manjingnya tua karo tua saya isun karo sida manjingnya nom karo nom bangsa karna berarti jelas sengit dengan terakakan nih wong tua nih aku sing bengen ke benci nih tamu kira yang panggis jadi kang suara coba-coba lawan aku sentang gue apa harus diberitung aku untung lawan dunia nih mati apakah ibar sari urip apakah ibar sari dekat nih pasti lali nih jiwa tak bedro nih kiri kalian maju terus tanpa mundur orang waktu mau dia mati Kang Ali Danu minang kasing bojo negara sarang kang kosek di masih gaya sini mama jujuin mama jisan uri sarang mama jikari kadin mama dewan haji suradin sarang grup banting ulungnya kedip singyak sini papa iqbal saking suka angin ya sudah sopan maju tengar senajan keceluk sirah putra pendita semendir ora bakal gini ora bakal singo ngadepi sini bakal bener-bener jantan ayo candaken di pati kata yang bisa nyandak jantan sirah sopan Mama supan di senyak seni aja barangnya enggak aja nyenggol setitik jantan sih saudara bangsa karena ayo maju Mama epiki Mama lungi kedin Mas Doyok Mas Doyok Mas Doyok
tenang kane saking Sukawera Mas Duyok, Mas Duyok saking Sukawera. Ayo sendhen. Pas. Sareng mangsa sing rengaken. Bapak Dewan sandinya kene. Aduh Kang Ali Danong Kang Kumas pong pecik pasik banget titik. Mas Duyok Sukawera gede sampunane Mas Selawasi. Menunya mungkin paduan. Jangan Mas Pandeti menangkan singirang aku. Papa Iqbal sang mama beda mesinnya sini. Kenapa naruma ini tuan masih ngasih aja lo kawin namu. Di bling wadah toya namun pulang wanasi basi. Apa dewa sarang hutan tengulungi jadi Mas Duyok saking suka mera. Mas Duyok, Mas Duyok dawe sampun alamu. Aduh Kang Ali Danong Kang Kumas pong pecik wong pecik pasti ketete. Mama tuan rumah ini tuan rumah karing mama jik karing bapak sukan dia kedik. Mama epiki mama elu elin elin maka elin. Sangguni dan dianggap mapak kalah perang erosi dah. Mas Duyok, Mas Duyok saking Sukawera. Mas Duyok perang teranggap masih ekstra. Bahkan mama maju peperangan yang durung mentok kena keringet. Pertandanya durung mentok kadek jaya kadek. Mas Duyok, Mas Duyok, Mas Duyok minak kesin Sukawera. Hei manjingi pendekar tangan satu sing main tangan siji, sijinya masih preman. Mas Duyok Sukawera, Mas Duyok sing Sukawera deh. Tangan cincinnya wis bermain. Iya bener. Kunyuk setruk. Kaki ini diwil tasbih ya. Sareng Kang Ali Danong ek ngede Kang Pot singir mati. Sengaja pengen beber ilmu kalau mama sedang bunyi. Ada dia ngepereme perang kalau mama dulemen. Siapa ketatian mama? Mas Duyok, Mas Duyok ngaturaken matur kesuwun Mas Duyok Sukawera. Lagi nom-nom manis. Mama Haji Karim sampun ngamong. Gandang pertela isun lagi nom-nom. Cekat terengginas isun lagi nom-nom. Pendita ajar anom kumbayana isun lagi nom-nom. Sirine ke
kawan janji maju sekuni tek rewangi rote jiwa bega perwaning pati sinya mangsa wurung nanya ka dicampur kacang asin bendrung ya ari kacang-kacang asin dicendak kumanya kakak-kakak arit kacang kacang asin deh arit kacang kacang asin deh kacang rakyat kata Bandung abisin abisin tangan lidah nopang kos sok semen akan teh abi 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 isian mama jik karim mama supandi ari abi mama jik dan mama jik sanuri abi abi isian sopian papa dewan kundung padahal nanti surabi akan Piki mama ulung kerma soyok kekedik mas soyok kerman saya papa Iqbal minat kasih suka bagus Tuhan bibir ilmu kalau sengguni sedang bukubi ibarat bung dagang isun sing dagang ning kono sing tuku arep tuku apa betek layani mangsa wurung aja mani ning larangi aja ning murae tak layani wis sri kekawan janji ada ke kedawaan aja dia gepreme isun kan bisa biar mungkin kaya ngilin putra saking pelasat jenar bukan pengen ngamun wih ilmu ini sun ya. Tak imbangi tak papaki ilmu ini sambil terungin mas doyong serengkang ali dan oe kedekang kos gerak kenang pupus biasanya pupus tema bunyi wangi ingin membunyi nak sebel campur pada berira apa ya mama tuan rumah tuan rumah esennya ini mas pengantin ayo pengantin wong petik pasti ngati-ngati lagi nong-nongan yang sedang bunyi putra saking pelasat jenara kang tersebut Raden Anggandara iya si bini si yadul wani tuku wani iya ya beli kebuang-buang iya karo pengecerak meganteng isu sampai papa Iqbal minat ngasih suka lila papa Iqbal sing hormati maju kombayanet imbangi ilmu di kaya ngapa sakit maturnya kesuan papa Iqbal suka lila papa Iqbal matur-matur matur kesuan sepandik mama happy
iki mamae ngelunge kading. Serah singguri singarap bihi itu temen pantang dingini mbok dingin mas tinggal nih. Serok abdi apa kena? Pos. Abdi kena. Pos. Bapa di mana si Suraden minakan ya? Singerakan. Aja tiki gati. Genten gitik, genten jotos. Serok kaya apa? Rasa kena sembuh. Napa di kering bapak sepandi masih lakoni. Mama jujen mama di senuri jangkrik demi semelang pisang ditinggal kari mas doyo. Inak kasing suka merasa penangani masalah wasen. Ngilangkan kesabaran perang tangan kosong wis terlakuni tinggal adu senjata karo wis kertas kulit mobrol usus ukurannya semuanya maju terus pantang mundora mangsai mangsai membelamu selan bangsa aduh kang lidano kang kuas kemane mane mane wong seru sang bapak supandi singyakani mama jijan mama jitanur enak kesih keringnya mada napa sing lakoni sing lakoni aduh cemparin kerawani sungguni iya lengir bukan bagus mada napa sing lakoni memaji dewan surade menyan kuning jawa gendong yang dipikir kaya wirang kaya lintan kaya pusing selawasi dipikiran pasti ketitik dilali-lali tipis selari dilali puru berkelipur nambah lawan dadi kelingan dadi kelingan yen kayang genen perang karo dipati karena pribasane pinjang udah mundur ya wirang maju ya wis kepala ya pribasane pindang urang iku mundur ya wirang maju ya wis kepala pribasane ki ya pribasane kowe buru-buru wong lagi nafsu karena perang terakhir karo aku maju akan bakal. Betul, aku si maju, aku si bersih.
sampai mati. Maju maju apa? Aku mau perlu karo kada. Ple bisa kau kada. Gua tuh ngosok kue sopir. Maju apa? Berita masuk. Ayo sok. Ayo. Yang tuh aku sengaja lah, sengaja aku tahu. Kawongan bakal ngamuk, kau si nempiling kengiwe tengen pulak balik kena. Terlalu rata mendura, rama penembahan si hati hati sambian rama. Dewi Ismayawati yugane Mas Semar wis kentokan waktu Rama. Tenimbang kula wis beli kelakon ngelawan Dewi Ismayawati wis bagian tegel-tegelaken mawon Rama. Tega-tegaken mawon Rama kula siarepan dadi peralatan wayang, bu peralatan sandiwara. Sing penting kula ninggal sing astina. Aja cuk. Aja ngerendahaken derajat wong tua Pancakumara. Bunggane sapa sampeyan beli nyumbat dan ini kekarepan bunga. Memang wis tak pikir sedurung-durunge ing rabat. Yen dipikir bener sujere paman sekudi. Rama waktu kini sadar cung. Rama bakal nuruti ning kemauane anak. Rama bakal nyumponi ning kepenginan sira. Sin sira pengen kelakon kelawan anaknya kakang Sembara waktu kian tak kawinaken mangsa burungan. Nah, arane sampeyan iki bener-bener duweni tenggang rasa lawan keturunan. Ya tolika dere anak akeh beli Rama. Kader anak lanang ibarat semata wayang mung isu-isu. Mangga sama lamaran Dewi Ismayawati Rama. Jaga kula kawinaken saja nunggu sadon-sadonan maning kiyen mawon dadakan e mawon dadak. Guru dup mawon kula. Pengen dipertak waktu sekiyen. Iya tak sumbadani. Dewi Ismayawati kula kalangka Rama. Bener-bener wano dia sulestiyan warni. Endae ayune cantike selangka imbangane Rama. Bagian kecelik yugane wasemar ku najan alani rupa tapi ning putrine jare ayu ku ayu pisan Rama. Ayu pengembek dibandingaken karo bintang selebriti Syahrini ke bintang film langka papane. Masih ayu gak anaknya kuas semua. Iya, dibandingkan maning. Apa maning lah mau dibandingkan karo sinden kajiti lah. Langkah seperti itu. Idi teriangan isdoyo kita mad. Keder nom soten kedeleng ning panggung bakal sini umam mak tentuan. Aduh, ya cocok. Ya wis minggir awakmu ya. Mengko Rama kang bakal misah peperangane Rama Pendita Sokalima ditung paman Sempune. Mengko bakal tegdame ning Rama. Syukur yen Rama Pendita Sokalima nyetujui utawa nyepakati manut ning Rama. Lamun beli nyepakati ning tujuane Rama, sokalian diusir be Singastina. Nah. Arane tegas sampeyan wong dadi raja. Tolibung dadi pemimpin wae jangan kalah kenang bawahan. Belajar sing tegas, berani kuasa sampeyan duwe hak dhewe menang. Minggir awakmu de. Minggir Rama tetongak kena Rama. Semoga kula jage gawin lha wis dikejagan kula nunggu waktu iki. Mengko kula negara pan pesen gawe undangan dingin Rama.
arep gawe kaos kanggo panjenengan. Arep tuku amplop sekalian anak rong kandhek amplop. Iki saking bandara renggek minangkane andasa sing kula kangge mamah epot khusus e kangge panjenengan. Pantune kodhok dalane lurus, duite dikodhok terus. Demen-demen sepira. Nyambung malih saking Mama Haji Jen. Kopi lendot. Yeah. Gara-gara kopi lendot, laki sering sengat sengot. Yang dimangkat terkadang nongkrongin warung wedang. Gara-gara kopi lendot, si anani warung tuan Mama Jijen. Duit lan kekayaan tokong konyo waki pelayan. Sakti olie bandot lana ngopi wadon ning lecet yen niku man pengen eset lati ning lendot ngomong ya lagi kedanan kopi lendot matang bahagia tadi apa takkan apa pikiran lagi waktu masih kebarengan sekian sampean hari sonara hati cinta kula 100% beli bakal kula ngedong sejen apa sampean wis duwe ganti sing akhirnya ning kula dadi benci segala-galane. Aja tua wonge pikire kaya bocah sampeyan. Aja ngomong. Lagi nafsu aku iki. Ngomong tekremos sampe bulan. Nah,
dadi sportif sampeyan dadi raja. Iya ya. Wani ning bawahan aja lemah, Pak. Sampeyan sengit apa karo Kakang Semar? Benci apa sampeyan karo Kakang Semar? Sugih sampeyan melarate Kakang Semar. Apakah pernah Kakang Semar jaluk pangan ning sampeyan? Ayo suruh suruh apa yo? Ayo apa? Kampung dulu ini. Langsung bisa jawab. Sampai-sampai aku pengen besanan, pengen warangan karo Kakang Semar dipengaruhi ning sampeyan. Alasannya apa sampeyan? Wani mengaruhi aku pengen jalin besanan kelawan Kakang Semar. Jawab. Ini barangnya mak malu, Mas. Malu di depan di? Ya masa sampeyan seorang raja, seorang ningrat, turun darah biru, turun bangsawan. Masa besanannya karo Cepon Bondol Semar? Masa besanannya karo Gembel Semar? Weru beli jalan cerita ya Kakang Semar sampeyan. Baka Kakang Semar iki uripe wong rendah diri ya Kakang Semar. Baka Kakang Semar lamun gelem ambisi ning harta benda, ambisi ning kekayaan, hari kedewatan di kesapa? Serok di kesapa? Lamun Kakang Semar ambisi ning dunia, ambisi ning kedudukan, mangsa rama petara guruan dingin sih dadi raja. Mungkin Kakang Semar dingin sih dadi raja. Ayo sok jawab. Ayo jawab ayo. Amang sabisa jawab. Tak apa. Kok diremos utang kowe jawabmu. Ya diter kowe ya. Bujuk nangis bacot. Anu sik kanggo modal ya. Modal bari apa? Nangis ombur dituku. Anu sik wadir bokat diusir sing mesti. Lo semanggone ning endi dusir sing Astina yo? Sengkuni masih duwe penggonan plasa jenar, tapi bakat secunguk dorna ning endi manggone Surabaya? Ayo cek nang ngono. Ning Pantura-Pantura wis dibongkar kabeh. Iya, kalah ya. Ayo. Ngarep manggone ning endi sang Surabaya? Wis ni ngomong sing sing enak-enak yani. Waktu kian mamang angat tapi inget mengko besok ya sengkuni. Du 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 du. Wong kendeng ora ngemong kuwi. Ger. Sampeyan kepada bae. Durung dadi tua sampeyan. Mau sampeyan ngomong apa? Ngomong apa, Cak? Berat ning sengkuni apa berat ning durna apa kebener omongane wong tua kaya ngono? Dudu omongane wong tua apa kaya ngono? Aja mentang-mentang dari pamane aku sampeyan kader meneng ning Astina sekedar nempel sampeyan. Itu bagus sirah iki. Ampun sampun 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 sampun. Satu-satu nih sirah. Satu-satu. Sampun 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 sampun. Persoalan yen bli mungkin tuntas, yen dilawani terus-terusan tukar patu. Sing penting dornane manut apa beli? Yen durna ning manut syukur, yen durna beli manut sekalian dusir mawon sinastina. Nggih manut manut manut. Nggih kula setuju kula ning manut ning sampeyan kula ning manut. Manut kok diusir sih barang. Bener sampeyan ning manut. Nggih kula manut. Yen sampeyan nrimo manut ning aku, tak tugas waktu saiki ning aku. Lamaran anake Kakang Semar. Sampeyan bakta apeng lamar
langsung dilamar pengikian, langsung mundhuti ya waktu kia. Oh, langsung kau lebih. Penglamare nganggo napa mas? Bakta akan daga kencana. Kendaga iku kotak, kencana iku mas. Kotak kang isi mas inten berlian. Pinten gramnya? Aja di gram maning. Cerowokan mawon. Ya mantakan mawon semar. Mantakan gebeg semar di lempeng lamar sing asti nebak kali umai semar di bedayu umai. Bakale semar jogane dipasang granit ya mawon. Iya jam gelendeng wahai aduh gelendeng wahai mangkata sampeyan sing mriki diiring ning adi kurawa astina sing dadi saksi-saksi paman sembunyi blikena melu meneng ning ngene bakal paman sembunyi melu bisa-bisa tukar maning ning dalan umbar dados kula nek kondur sing mriki didampingi adi kurawa astina raka dipati karna raka mendura tumut dampingi anak kulanin dampingi mboten sota maya kopan melu bang melu ye bang melu bang bangga siapakan suruh pengelamare langsung dibakta ning karang tumaritis ngikula siapakan kurawa setina sedanten ekorawa setina ay lemes tempat eh bakal wong menggawe ku wajah mancela mencede kan sing semangat kaya kelingan pancak bakal jaluk bon beli dipahi senggak ya beli kijeng senggak ya kakin kelalat lelete angobay tapi bakal bonnya dipahi terus-terusan waduh senggaknya pas solot-solot masih taluan doh ndak sekosi kaya singa bepok manggut manggut eh korang setidak kami hei nah konon wong mas semangat bang ngargai ning bayaran kang meneng sangkuni meneng ana wong solot diomong si damak ana wong lemah diomong rewel lanang-lanang cangkeme sira. Konduran mama sing ngene nyaga tenjogna larase. Nah, Cirebon dingin lagu ya. Tinggal gantun ger. Nggih, lajurung melawan pantoga sing atos-atos. Bang dampingi mama, Bang. Mangga. Elingan mumpung ning donya yen wis cilik tempit kelingan kan posek gedek mas boyo sampun lali bapak jikarin bapak supan dedu bapak dewa mama jijan mama jisan uri sing rengaken sarang mangsa yek dik mangsa mama epiki sarang mama ingung bapak ikale gedek Go
ning alam lahir. Yen kula kudu sepikir ning segala lampan ku nuntut bebarengan Kang Ali Danu Mama Jiji Mama Jisanuri Barengkang kosek kedit sampun ngali Bapak Jikarim Bapak Supandia sing rengakin Dilali-lali Beli salali dilali pur Beli klipur tambah was tambah kemutan Mama Dewan Haji Surade Mama Dewan Haji Surade Mama Epiki Mama Engu Mas Doyo Mane-mane-mane wong seduran kaya-kaya ratiga selawasi Najan dilali-lali bibisa lali dilali purora klipur yeah. Ning sapa sunitip diri Ning sapa sun yang sangat keraga badan seji Selawat sedar di kapiran Papa Iqbal Mangsa Arabi Ya mane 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 ung seduran Yang dipikir kaya kayu ratika Selawat sekang alidamu Tangkong Mama Jikari Sarang mama tuan rumah Mami tuan rumah sing rengakean Dilali-lalikan Mama Jikari Angger baik Sunuran lali Mama Supandi Dilali pura Mama Jisanuri Mama Jici Angger baik Orang kali pura Tambah was tambah kemut Dengan tambah lawas dadik kelingan Tambah lawas dadik kedanan Kang Ali Danu kang kos Mama Jikari megedik Mama Supandi Sampunani sarang kang ucele kedikang Sani kang kami kang Mas Doyok sini suka merah serang Mama Epiki Mama Elunge kedik Papa Iqbal Emang Emang Aduh Duh Paning duku dembel Karang tumeritis Ning percantilan kelampis Wonteneng semar kuda bawana Karyung sekateng anak putu Kang samya jejek rempak tumpang sila sambung bau baris jejer rentes Rentes
sebutane anake wong loro, putune wong papat, buyute wong wolu, pikirane tujuane dhewek-dhewek. Kawedhar wicandening Semar ngandikan. Bocah kumpul. Ya bakal wis kumpul ya kan njabul. Bapak garap kanda karo sira-siraan. Jungjang mayang pengit kula dega-dega. Mama tuan rumah mit tuan rumah wong siji. Sampean siji minang kasaka kurune. Ting sapa sunit ya piring sapa sun yang sangat kenraga badan siji. Jadi pikiran doang. Anggone bapak jumeneng ning karang tumaritis duwe anak lanang 5 putune loro ibene siji sebutane anak lanang 5 siji bidarota loro bagong telu ceblok papate dua lak lima dek cungkri. Putu loro siji bakal buntung loro garen ipene siji yaiku curis sebutane curis ya mancur ya aris. Mancuring banyu saka tembunge manusa iki asale sing barang papat. Aji ning banyu, aji ning bumi, aji ning geni, aji ning angin. Mulane manusa asal sing bumi ya balik mengbumi, asal sing kudratullah balik mengkudratullah. Mulane ana lafad innalillahi wa innalillahi roji. Tak mati kun nuris diraku. Tutu kun ma penjabarannya kun kumure kun. Nyong anak innalillahi aja. Karena bahkan di masjid gabang anak pengumuman innalillahi. Anak mau mati kan nuris. Kun ma penjabarannya. Penjabarannya kun malus betaku nanti peyang yayangnya. Hehehehehe. Geger wae bocah. Iku garenge mani-mani ge mati. Kare kentuk. Geger mati be arep ngadang warisan apa sih, Dik? Ya warisan kluwung. Kluwunge padha bobokan kabeh. Ana wong dua kanda bener maksa bae. Nyelewate kudu ambake jogel. Nong matemu nanang keng wakil kardanang matur kesuhun rumatung kang wakil kardanang sareng bang gadie kedik ngaturaken matur kesuhun kang RT kaspane kedik ngatur kesuhun mamat lan mangmit lan oma sampun lali kang wakil kardanang senyap seninya dua. Sekian bapak ketambahan anak wadon siji.
arane Dewi Ismayawati. Bapak ketambahan anak wadon, anak pribasane, anak seneng, nanging kurang buah. Senenge selawas-selawas bapak nembeke diparingi duwe anak wadon ayu pisan. Ayu kaya pengembek. Kurang bungae. Bapak wis ngrungokaken suarane wong ngopo. Setangga mider kabeh seputer iki ngomong lakas sing enak dirungokakene. Sing basa kena isu duwe anak wadon ayu ku disangkane Sudiragen ku nyelebeng karo wong sejo. Ndak wong kiwi temen pada ngomong ngune jesuk maru di dua anak wadon kebeli mungkin di anak dewe. Wislah kapan aja Sudiragen selingkuhan karo wong lanang sejo. Aja dirungo bapak tua. Ajeng gugu nyi ngomongane utang gak batur. Aja yakin. Kadru wong ngomong mesti dina rong dina. Iya. Masa selawas saiku. Kok gak bakal wis pegel mayem mati dhewe. Masa ya gara mandak kena bae. Ari ora pegel mayem. Masa ya gara pengerasani bae. Instruksi. Bapakku. Apa tong instruksi? Aja maning ngung sira-sira. Ibu si Beci ngomong beli ngati singkatan instruksi ku kaya ngapa anjlok ngomong tak kaya mau sejangkem ya sirah ngomong dewek beli ngerti dewek bakal bojak wunar penusul sangkani anjlok diprotes jangkung pun akan ngomongnya kaya ngapa jungjung mayang pengkola dega dege Mama tuan rumah ini tuan rumah Sarengkan wakil karena naik dinyek Bapak RT Kaspan Bang Dedi Mas Doyo Sambil nyat Ada ngomong apa sih Dede? Kerjaan sing paling enak iki, sing paling sedep iki kerjaan ngandak kena wong. Paling sedep bakal ngerasani tangga batur kuwi untuk uji leko. Sebab sing ngarani wong wis ngarani, bakal wong iku jare katenggoke bolong, takake karo wong, kiyenge kewange wong. Sebab cangkem iki wis monyong. Mudak beli kejangko, mung bisane iki ngandak. Mung bisane kari kerasani. Kun sing diarani cingkrang sarunge landung lambene ku. Ya iya kaya lambene sira wis landung ki kunu. Tapi ngiraine sira kok. Ya sira ni landung beli rasa beli lambene. Bikin landung gak jadi ikan gak kena bu baka buntu ngomong bener sirani aja lo kenyala aduk aja lo nyaru gendah aja lo ganggu aja lo kusil bocahan bakal disegat-segat ngomong emang sepetah lo diwolak walik ngomongin bocahan wah kaya pengecerak lah bakal adegan segila bener bakal disegat kun maning kelasnya pengecerak ini pengecerak ambon bikin tayapan ya. Nah ning kene setelah bapak duwe anak wadon kaya-kaya menek kena iki masih durung tenang pikirane karena ngerasa ndelengaken anak lanang liyan-liyan langkah sing bagus langkah sing bener
tibang duya anak wadon jare ayu langka imbangane. Nah ning kene iki Pak rangkapan usul mau nima Pak. Syukur Bapak wis ngomong dhewe. Sekalian iki barang menyambung nerusaken omongane Bapak. Krikil kali runtar maga bokat lagi tegang waktu nih. Bapak RT Kaspan serang Papa Iqbal gede Papa Iqbal wong pecik pasti ketir-tir. Ya mau nih Bapak yang ngapain usul ku masalah adine yang Pak beli gelem campur karo sedulur dilawani bisa dewek-dewekan jadi gambar asara yang sih jadi sedulur-duluran lagi ngerasa tersinggung Pak korban perasaan. Ya yang gambar asara yang ewoka yang ini adine yang ayu yang dilengahkan sobat gareng posikanya satuan mermut kok mau dilengahkan julis makanya gendul kecap dilengahkan bakal buntung kayak truwelu ya betul kok mau dilengahkan buala makanya satuan bison dilengahkan ceblok kayak satuan serigala posikanas. Kau mau dilengahkan bintaro otom makanya satuan jerapah manggulung-manggulung mundak dilengahkan cumbing makanya kuda kepang acara ini yang sudah kuda kepang rambo rambo masa rambo jairah ini brocok. Papa Iqbal suka lilangan wong pecik pasti ketitik kongala pasti ketara nyandanya sing mode ala pecike undangan adiniraya Dewi Ismayawati panggilan menggo bapak sing bakal ngomongi aja sampe timbul kesalahpahaman. Iya pak, kotak undang dengan yang pak. Is, is, Ismayawati, adine si kakak Mineno. Inggi kula kados pundi kula ditimbali. Kuat bakal ngerokna adine suarane adine yang suarane menung adem wis jare ayu wis ayu langka imbangane adi wong ayu ku aja mending meseme aja mending gemuyune merengute gak ayu tangi turu kau ucek-ucek mata cakep mega celangap angop ayu sih dari wong ayu mbak sejenya kan orang dunia pengecerat kakak gemuyu ku kaya kedok menyon misteri kegawang janji papa Iqbal ada dek kegama minta cerak kena disabari bareng mas geyoknya kedik mama epik mama unungnya kedik kang wakil kardana sampun lamun kula pun timbali wonten priyogi napa rama juk anake bapak sikali margane sira tak timbali sira waktu sekin bakal tak takoni ning wong tua
gak merasa tidak bisa melawan dulur-dulur beli gilem campur sehingga di kadang-kadangmu sedulur-dulurmu duweni korban perasaan rasa tersinggung karena bukan tume sedulur dirane langkah sing bagus sirane tulinga merasa nampi raos isin dia bukan duwe wong tua ala ning rupa bukan sedang ngerasa malu bukan pikirimu oh bukan mboten rama kula mboten gadai pikiran kados mekoten malah kula ngerasa bersyukur kula dipayuri bisa menyega masih untung-untung nah mending maka sudah jadi pikiran kaya mboten singake syukurane ya juga mane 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 wong anak kenakan wakil karadana yang dipikir kaya kaya ora teka selawat selang tulis jumping akan omongannya wong tua jadi wong wadon belajar larang regane aja murah-murah sing bisa menjaga kehormatan sebab sing ake-ake wong wadon jaman sepin pada torong ning wong lanang pada anjrak ning wong lanang kah kelasnya tukang sarung kan diharap diwancar bini bocah wadon murah-murah penyaron satu ya pada penyaron dua ya nemen maka penyaron satu wis mbuh lewa-lewan wadon dudu lanang dudu aja ya dia aja sing bisa jaga nama baik wong tua tuli bakal nyandang bu sing bisa menjaga aja sampai memancing awas aurat ini selalu tertutup sebab si ngake-ngake komo kaya radunya pengecerak dia ngali nyandang kau si jah indah semua di brongkos bokong mabagi nendah malam mata menangang sakit-sakit beli pisang otak sapa sene titir ning sapa senyang saraga senyang saraga terutama kenang pergaulan kok apa maning pesating jaman-jaman sekian wis dunia maya ake wong tua pada kelangan anak wadon lantaran gendang Facebook-Facebookan udah dimulainya sebagian cungkring sebagian beli bisae di Facebook-Facebookan ya tutu saking beli bisa saking orang duwe empon iya namun duwe siap melang temen sumbingaken omongane wong tua lan sedulur-dulure ya inggih kesuwun mung sing dijaluk tulung kaya kadang kula sing bisa nglindungi ning kula ayo soal perlindungan mah tenang aja watur wis tenang bakal perlindungan mah inyong sing nanggung jawab tanggung inyong sing tukang jaga bokat anak bocah saja inyong sing benesi sing penting kusman sebungkus aman bakal berjibai kempes pada ulan hilang peleknya ulan lah jebul anak tak bocah
tamu siapa ikan menikah nancang ngalih yujuwe ansan ingono los mana gawe wedang singaran wedang tiga we kadang ake batur ake sedulur ya ake rejeki iki mangga tamu siapa gong telengan ah tamu rejeki kayaknya ngepak gong ngadepan panjer ah ya bagian orang-orangan dari yang bayang panjer masa bendina berlak baik niki saking tuan rumah apa manis ki? Tilil kombinasi lah sana ke tilil dingin mas mana mas nyambung malih saking Bang Didi kidung bumi segar Mama tuan rumah, mimi tuan rumah. Tilir, tilir, tilir. Mama tuan rumah, mimi tuan rumah. Mas pengantin nyayu pengantin Thank you.
pergi ke bioskop, jalan-jalan sama pacar nonton kopi, beli karcis tahu-tahu kehabisan. Dasar sia pulang-pulangin segituan. Aduh mah asik anak pendopo kurjulang kasih ngeruk cara dibuka prahara jadi cendeng Raden Wiranodra satria jaga perkasa undela negara sampai usudet iropan Sri Kandi, Pilih Kandi, Kang Sejati Raden Wiranodra, rela tadi ditati kudung hati-hati sing teliti sebab ningin ramayu masih anak bongkong akan sejati ramayu ngasak-ngasane ramayu ngin mangka asal kotane termayu tanggung anak putu awas asap niru anak pendopo pukulang kasih meru secara dibuka prahara dari legenda sedulur sing kadewatan Dewa Narada bagia satekane Narada ning Balangarsa wedu ya tak terima pembagiye sampeyan Kakang Semar janur gunung kadimaren tumben ora ilok-ilok ora pranti-pranti teka menek dinambecek kayangan biasane Narada bakal memangkatan pengawal kibli kari golongan yang dewa golongan yang sang yang hari kiyin teka dewek bani para dewa pada mendi rupane ringrang ya ya maklum kan para dewa wis kakian pegawian duwe pegawian masing-masing kulua dewek ning sampeyan kaya dene Betara Brahma saben dina pegawian obar-obaran gedhi wae apa maning Betara Bayu saben dina golang-golang angin terus-terusan apa maning Betara Wisnu pegawian golang-golang banyu banyu ki diputer mana diputer mene ditibakna ning jati reja mana kena mene ne mbuh hujan disake pegawiane masing-masing para dewa bolane Narada teka mene yang dilekan punten
Inyo kan tuan rumah. Sampeyan kan tamu. Ya. Hari tamuku pada karone raja wajib disambut, wajib dihormati. Inyong tuan rumah ki wajib hormati. Serap. Pengen nginum apa sampeyan ini, Serap? Yang panas? Yang dingin? Atau yang sedang-sedang saja? Bukan pengen nginung sih panas-panas kayak dene wedang teh brok segelas di 15.000 teh brok. Bukan pengen nginung wedang kopi susu segelas 45.000 berikut tisu ya keding. Iya kusi ngarah nih 45.000 setisu ya keding. Kayak di kebun Lombok ya. Ekornya wes kini kabe. Si manjing si orang terpenting terpenting. Sing beli penting aja manjing-manjing soale mangsa kemotak manjing kabeh ning jombonge Semar. Sebab kumai Semar iki serba rombongan, serba borongan ya. Dudu-dudu borongan arsitek dudu. Borongan apa ki? Borongan soten, borongan segala-gala ning ngono. Ruang tamu ya ning ngono. Ruang tidur ya ning ngono. Ruang dapur ya ning ngono. Dekang ruang toilet yang ning ngono. Ya umay pengebong. Durung katon wonge ngomong wis mlenakaken sak. Mandel amun wis katon wonge. Niki saking Bapak Iqbal surat salira di lagu ya. Yo, diatur, diatur. Pisan kaya kaca ning batin tetep ngang uyen serat saliran Papai Iqbal sukalila wong itu di tos tamping rikan teman kang wakil karadanan kang tenan mungku ewuh aduh aduh layan geningan lekat tukar mundur mundur tipis tangan serat salira apa itu bina jajaran kelima saya mulai sekarang
Oh,